A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa aladihi wa dzurriyyatihi wa libasihi ajma'in. Ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wa ila malaikatil muqarrabin wal karibin wal awliya wassalihin wa la immati rasyidin sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum ila baqiyatis sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Ila hadrati jami' masyayikhina wa masyayikhina wa masyayikhihim ila muntaha khususan hadrati Syekh Mahfud Muhammad Asfi hadrati Syekh Abdul bin Muhammad Asfi hadrati Syekh Mahmud Ihsan ila hadrati Syekh Ahmad Tafi Ihsan ila hadrati Syekh Mas'ud Mahmud hadrati Allah Syekh Faruddin Nafi ila hadrati Syekh Muhammad Nawar wa sunnihi mafrihim ila hadrati mu'allifatil kitab Anna la ya'li darajatin bil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wa dunya wal akhirah. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatu ummatin. Ayatu ummatin utawi endi-endine umat. Ayatu ummatin utawi endi-endine umat I'tamadat kang bergantung apa umat fi injahi maqasidiha ing dalem mekoleh pira-pira sejane umat fi injahi maqasidiha ing dalem mekoleh pira-pira sejane umat bergantung alal hukumati ngatasé pemerintah fahiya mongko utawi umat iku alatun dadi keluarga atau dadi tanggungan ngalihan ngatasé hukumah maghlulatun kang den belenggu bi ihlaliha atau bi ahlaliha kelawan pira-pira belenggune al hukumah wa matakanat lang semangsane ana apa al ummatu umat iku muqayyadatan den taleni apa umat muhtajatan tur akeh butuhe ila ghairiha maring liyane umat falesat mongko ora ana apa umat iku bi umatin aran umat hurratan kang merdeka. Falesat mongko ora ana sapa umat iku bi umatin aran umat hurratan kang merdeka, hurratin kang merdeka ngono ora. Wa idza kanat lan arikalane ana apa umat iku ghairu hurratin ora merdeka famin aina mongko iku saking arah endi Famin aina mongko iku saking arah endi ikulah
iku tetep kaduwe umat antar kia utawi yen toh munggah atau yen toh maju sapa umat yang ana umat ya, sing apa-apa bergantung maring urusannya apapun selalu bergantung karo pemerintah. Beras ngenteni uli jatah beras miskin. Ya, terus kasih ke anak apa? Bantuan apa maning? Nah, UMKM, arep dodolan, arep usaha ya. Ngenteni uli bantuan UMKM. Nganti tekan arep liwet be ngenteni uli bantuan gas. Ya, angger apa-apa bergantung karo pemerintah. Ora gelem berdikari, ora gelem mandiri, kowe akhirnya jadi ketergantungan. Alatun alaiha, jadi ketergantungan maring pemerintah. Sehingga apa? Sing kaya niku seolah-olah kowe dadi belenggu. Akhirnya malah orang maju-maju masyarakatnya. Ya, jadi memang kabeh kowe mau anak plus minus ketone iya masyarakat di kepenakna uli bantuan setiap bulan kira sih 300.000 ya. Sing bantuan kae sing pada dicairna nang aring nggone Mas Dayat. Ana sing 300, ana sing 600 ya, tergantung kelasnya lah cara gue. Ketone iya tapi secara psikologis, secara perkembangan gue malah jadi ramain. Akhirnya masyarakat gue jadi apa-apa tergantung kok lah ngenteni bantuannya cair, engko lah ngenteni pulih bantuan maning. Akhirnya orang urip pikirannya karena sudah terbelenggu oleh berbagai macam bantuan. Mestine anane tujuan pemerintah awe bantuan gua nunggu ngentasaken. Jadi sing kepengin usaha dibantu. Lah nanti setelah berhasil wis bisa gue ora usah dadak ngarep-ngarep bantuan maning. Ya, maksudnya kayak ini kerjanya, tapi akhirnya malah jadi ketergantungan. Orang bisa maju, akhirnya kesenangan kayemen. Lah kepriwe famin aina laha antar dia, lah kepriwe arep maju anggar kaya gue. Wa analan kaya apa? Lah iku tetep kaduwe umat antan hado utawi yen to bangkit apa umat. Lah kepriwe arep bangkit, kepriwe arep tangi pikirane angger selalu apa-apa ngenteni bantuan kan pemerintah. Jadi memang pemerintah karo rakyatnya bukan pada. Pemerintah dengan rakyat itu sebenarnya sama artinya apa? Angger rakyatnya pikirannya maju, pemerintahnya kok bisa maju. Angger pemerintahnya maju, pikirannya rakyatnya juga melu maju karena saling berkaitan, kolak-walik pada. Jadi angger anu kepengin pemerintahnya bagus, rakyatnya kudu pola pikirnya bagus. Kok otomatis pemerintahnya mengikuti. Ya, jadi kayak wingi sing jenenge dandani kondisi suatu negara itu ora perlu ngerubah maring bentuk negara sing wis dadi, ora perlu sing didandani cukup mental wonge atau mental rakyatnya. Ya presiden pun walaupun jabatan presiden kan dia juga sebagai rakyat, menteri sebagai seorang menteri, dia juga sebagai seorang rakyat. Jadi masing-masing dari unsur bangsa kowe kabeh kudu dirombak pola pikirnya angger kepengin maju. Angger sudah masing-masing ya afrod masing-masing pribadi dari komponen bangsa kono wis pikirane maju kabeh negarane maju. Tapi angger sendiri apa-apa ngenteni pola ngenteni uli bantuan, apa-apa ngenteni uli bantuan. Ora maju-maju. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukumatu utawi pemerintahan. Al-hukumatu utawi pemerintahan ikut juz'un bagian. Ikut juz'un bagian siji minal umati saking umat. Bahwa pemerintah itu adalah bagian daripada umat. Ukhtusa kang den tentuaken apa juz'un bi'akmalin kelawan pira-pira penggawean khosotin kang tertentu.
bi a'malin khosotin. Mestinya tapi nang kono harokate domah. Ukhtusa kang den tentuaken napa juz'un bi a'malin lan pira-pira penggawean khosotin kang tertentu. Jadi para pejabat wong-wong sing ana nang unsur pemerintah dari mulai presiden nanti tekan sing paling tataran bawah tekan camat tekan kepala desa saprangkate itu hanya bagian kecil dari masyarakat secara umum. Sing nang kono duweni tugas-tugas tertentu kayak presiden. Apa presiden berarti hanya dilihat jabatannya presiden? Ya ora. Presiden itu juga termasuk rakyat Indonesia. Hanya DWK punya jabatan sebagai presiden sehingga dia punya tugas-tugas sebagai seorang presiden. Menteri juga seorang rakyat yang punya jabatan sebagai menteri, mempunyai tugas-tugas sebagai seorang menteri dan seterusnya sampai tekan camat, kepala desa. Lah kayak Pak Rasimin kan juga warga desa Gandrung Manis, tetap derajatnya sama sebagai rakyat, hanya dia punya posisi, punya tugas sebagai kepala desa sehingga punya akmalin khosotin, duwe penggawean sing wong liya orang lakoni. Ya masa kok kabeh tugasnya lurahe ya ora mungkin. Sing punya tugas untuk melaksanakan tugas-tugas seorang lurah ya hanya Pak Lurah. Ora mungkin Adi masa kon ngurusi tanda tangan pengajuan sertifikat ya orang mungkin. Gue tugasnya kepala desa. Wahwa utai juz'un iku yastamidu. Wahwa utai juz'un iku yastamidu. Amrih tulung, amrih pertolongan atau butuh pertolongan daiman ing dalem selawase. Daiman ing dalem selawase kuwatahu ing kekuatane juz'un minha saking umat. Jadi mulai presiden sampai tekan kepala desa kuwi kabeh membutuhkan rakyat, membutuhkan bantuannya rakyat. Lah siki kepengin dadi presiden Pak Jokowi nek rakyatnya orang milih apa dadi? Kuwi nembe dari awalnya tok. Kelasnya para dewan-dewan DPR nek ora nasi milih apa dadi ya ora. Pak Rasimin apa bisa dadi lurah nek ora nasi milih wingi? Ora. Dari awal tok wis keton sangat jelas. Mawi selamanya al-hukumah itu akan selalu membutuhkan rakyat, membutuhkan pertolongan. Tanpa ada rakyat pemerintahan orang ana artine. Wa alaihalan iku ing atase umat ya tamidu bergantung apa umat fi kulli sya'nin ing dalem sekabehane urusane umat minasyuuni nyatane saking pira-pira urusan atau tingkah. Wa alaihalan iku ngatasé umat ya tamidu tetanggan atau bergantung sapa umat ing juz'un ae ing hukumah fi kulli sya'nin ing dalem sekabehane urusane minasuuni saking pira-pira urusan li annal qalila krana sak temene perkara kang sethithik iku ya tamidu bergantung apa al qalil ngalal kasiri ing atase kang luwih akeh. Sebab perkara sing luwih sethithik mesti selalu bergantung karo sing luwih akeh. Iki antarane sing dadi pelaksana pemerintahan karo rakyat akeh endi? Akeh rakyate ya. Lurah nang Gandrung Manis anane pira jik? Siji tok ya Pak Rasimin ya Bal ya. Akeh endi karo wargane? Nah, maka yang lebih sedikit pasti akan bergantung karo sing luwih akeh. Ora ana ceritane sing luwih sethithik apa sing luwih akeh malah bergantung karo sing luwih sethithik ora ana ceritane. Sebab manakane juga diomongna wa masamina lan ora tau krungu sapa ingsun. Ana kasiron ing sak temene kang akeh, kang luwih akeh iku iktamada bergantung apa
kasir ngala qalilin ing atase perkara kang luwih sethithik. Dadi ora ana critane. Sing luwih akeh kowe malah bergantung karo sing luwih sethithik kowe ora ana critane. Kecuali illa idza kana angin nalikane ana ya. Illa idza kana kecuali nalikane ana sapa kasir iku dhaifan wong kang apes-apes khamilan tur kendo jabanan tur penakut dadi nek sing jenengane jumlah lebih banyak itu lebih bergantung maring sing lebih cilik kowe hanya dalam kondisi-kondisi tertentu. Contohnya ya nang pondok santrine jumlahe 2000 umpamane kiyaine pira Ji? Kiyaine kan paling loro apa telu. Tapi jumlah 2000 kuwi kabeh bergantung karo kiyaine karena memang apa? Semua santri itu membutuhkan ilmune sang kiai. Dalam kondisi membutuhkan ilmu, artinya derajatnya lebih asor. Sing lebih nyata umat Islam kawit zaman Kanjeng Nabi tekan engko sing zaman akhir kabeh bergantung maring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pira siji tok mbok wonge. Nah, karena apa? Kita semua umatnya adalah umat yang lemah. Kabeh butuhna syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya dalam kondisi-kondisi tertentu. Tapi secara umum kaidah sing ana bahwa angger sing akeh ya, sing sethithik mesti ngetutna maring sing nganti tekan rapat bae, mesti suara terbanyak. Tekan masalah keselamatan alaikum bisawadil a'dom kon netepi golongan sing akeh jumlahe. Untuk saat ini nang Indonesia sing paling akeh apa? Ya NU karo Muhammadiyah ya wis milih loro. Nek ora NU ya Muhammadiyah. Nah, liyane sing sithik-sithik ora usah diteken, wis ora usah melu-melu genah jelas sing luwih akeh kuwi luwih kuat, luwih menang. Bismillahirrahmanirrahim. In aradat lamun ngarepaken apa al ummatu umat. Antakuna ing yen to ana iku lah kadue umat apa hukumatun pemerintahan sholihatun kang bagus raqibatun tur kang maju fa'aliha mongko iku wajib ing atase umat antasluha utawi yen to bagusi sapa umat hiya ya umat awalan ing dalem kawitane watan hadolan yen to bangkit sapa umat lil akhidi maring ngalap atau mengambil fi asbabit taraqi kelawan piro-piro sebabe kemajuan wal falahilan tegese keberuntungan hatta idza masohat sehingga ing dalem nalikane kok sohat kuwi mestine lam gandeng ya. Oh iya tulisannya putus. Hatta idza masaluhat sehingga ing dalem ari kalane wis bagus sapa umat. Wa taraqat lan wis maju sapa umat. Taraqat mongko dadi melu maju. Mangga sartane umat apa al hukumatu pemerintahan li anal juz'a krana sak temene sebagian ikut bingun manut lil kulli maring jumlah keseluruhan li anal juz'a krana sak temene sebagian ikut bingun manut lil kulli maring jumlah keseluruhan. Dadi angger kepengin maju pemerintahane umatnya kudu berpikiran maju. Jadi angger Indonesia rakyatnya wis pola pikirnya maju-maju, kowe insyaallah kok bisa jadi negara maju. Angger tekan siki dideleng isi pola pikirnya pada kepengine uli bantuan sekolah kowe pikirane men kepengin dadi pegawai negeri, orang dua pemikiran sing bebas sing berdikari, kowe selalu tekan ngemben selalu kaya niku.
Akhirnya apa? Begitu rampung sekolah, luntang-luntung maring ngalor ngidul ngetan ngulon ngelamar pekerjaan gawani ijazah. So pirang-pirang S1 nganggur, pirang-pirang S2, S3 sing pada bingung golet kerjaan karena memang dari awal ora dibangun karakternya, ora dibangun pola pikirnya untuk menjadi umat yang maju. Jadi anggur maju walaupun orang duwe titel sarjana tapi karena dari awal sudah pikirannya maju. Pirang-pirang mbok pengusaha sukses ternyata hanya sekolahnya mung SMP, SMA, bahkan ngerti Gus Baha malah ora sekolah. Ya, Gus Baha sing sikit tenar banget ora sekolah, tapi karena pola pikirnya maju malah jadi mulangnya dia kelasnya kayak profesor. Artinya orang sekolah umum nek belajar ya jelas belajar, orang pondok ya belajar. Ya artinya bahwa kemajuan suatu bangsa itu tergantung maring pola pikirnya bangsa itu sendiri. Jadi anggar komponen bangsa semua lapisan masyarakat wis pola pikirnya maju, karakternya bagus, bisa dipastikan bangsa tersebut pasti akan maju. Karena sing wingi makalah sahabat Umar kan tidak akan ada jamaah kecuali dengan suatu pemerintahan, dan tidak ada satu pemerintahan kecuali dengan ditaati aturannya. Jadi anggar wis sinergi ngerti, saling menguatkan. Sinergi itu saling menguatkan unsur dari masyarakat, dari rakyat wis bersinergi dengan pemerintah, gue harap jadi negara sing maju banget. Jadi negara sing mandiri, ora bergantung maring utang karo negara liya, ora bergantung maring pasokan beras kan luar negeri, karena nangkane petani ini pada berinovasi kepriye carane men hasilnya bisa main, ora apa-apa serba diantem karo pupuk kimia ya, sing akhirnya kok suwe-suwe ya akhirnya lahane ora subur. Anggur wis ora subur guna alasan lah wis ditanduri apa ora dadi didol maring sing padha nggo usaha suwe-suwe sawahe enteng. Wong wis enteng sawahe gari langka wong sing nandur pari gari kurangan beras pol-pole tuku maring negara. Iya lah, kowe jeneng ae ora mungkin bisa maju ngger selalu kaya niku. Tapi ngger pikirane sing maju, otomatis dengan sendirinya bangsa tersebut akan menjadi maju. Bismillahirrahmanirrahim. Wali annal hukumata lan krana sak temene pemerintahan iya ya al hukumah iku suratul umati. Iku suratul umati dadi gambarane satu bangsa. Iku suratul umati dadi gambarane suatu bangsa. Wamir atuha lan dadi kacane, kaca benggalane. Cara mbiyen kula ngerteni kaca benggalane umat. Wamir atuhalan dadi pengilone umat. Bangsa itu disebut bangsa maju ketika pemerintahnya maju. Orang pada senengane korupsi. Wah dadi pejabat pikirannya ngeruk hasil seakeh-akeh nggo kepentingan pribadi. Oh berarti rakyatnya juga kaya gitu. Karena apa? Pemerintah itu adalah nomenklatur terkecil gambaran dari suatu bangsa. Jadi bentuk terkecil dari penggambaran bangsa atau umat itu ada di pemerintahan. Pemerintahannya seperti apa? Nah itulah rakyatnya kayak gitu. Karena pemerintah adalah gambaran dari umat dan juga sebagai kaca pengilone. Jadi keton aslinya umatnya kayak kenapa nangkene korupsinya merajalela misalkan sampai saat ini urung bisa diberantas korupsi di Indonesia sebab rakyatnya juga seneng kayak gue apa-apa seneng sing duit marah gampangnya wis pira lah bayar ya. Contoh sederhana kula ngawaki dhewe nang ngaring urusan pernikahan anu wis dikepenakna banget nang kantor gue anu gratis asal hari kerja jam kerja dan bener-bener gratis. Tapi karena orang tahu gelem daftar dewek, ngertine wis pokoke turu lah diurusna, mau pira-pira lah nyong anu lah. Bayar pira, warang burung kok nang mburi reang. Jarane gratis dene ditarif nganti 300.000, umpamane 400.000. Nah, sebabnya anu kaya kuwe mentale ora gelem
ngurusi dewek apa-apa wedi. Itu kan berangkat dari karena jubnun, sifat penakut. Arep ngurusi surat-surat dewek ora wani, lah ngono lho. Nyung ora wani ngadepak lurah, nyung ora wani lah mengko awake dewek tulung lah diurusna. Ya pira-pira lah, bayar engko lah kowe njaluk pira. Nah, karena mental itu akhirnya ya terus korupsi selama rakyatnya sih pola pikirnya kayak gue ya orang bakalan bisa rampung. Secanggih apapun sistem dirancang, tapi anggar pola pikir masyarakat si aja kayak niku orang bakal bisa. Yakin memang orang bakal bisa. Gue wis dibaca kami tahun 1913 nang Syekh Mustafa Al-Ghazali. Fa ing kanat mongko lamun ana apa al ummatu umat iku sholihatan bagus-bagus fa iya mongko utawi al hukumah iku sholihatun ya melu bagus wal ngaksu utawi sakwalike iku bil ngaksi ya padha karo sakwalike artine bola-balik pada iki pemerintah kok diomongna miratul umat pengilone umat kowe nggih ngaca mbok padha bae bal gambarmu sing nang jero pengilon karo Jere-jere pada ora kan pada persis. Gara kowe nang raine keton pengos ya sing nang aring pengilon pengos. Apa tuh mun? Wong nang kene pengos nang aring pengilon malah luwih main. Ora kan? Pada persis. Ya. Jadi aja cok melu-melu sing padha ora ngaji, apa-apa senenge nyalahna pemerintah. Ya ora sendiri-sendiri demo. Apa-apa nyalahna pemerintah, ora gelem metani jejel. Bisa nih kayak itu pemerintahan menang apa? Kenapa ada kecurangan-kecurangan? Itu pasti karena ada kesempatan. Cara Bang Nabi ini mbok kejahatan gue orang karena murni niat, tapi karena anak kesempatan. Nah kesempatan itu sing kadang-kadang diwekna nang hari umat karena rakyatnya memang memberi kesempatan. Akhirnya ya terjadi apa yang terjadi ya terjadi ya. Kayak gitu. Jadi masalah anggar mikir-mikir jan ya Allah ki bener-bener sing mengilhami kebangkitan bangsa Indonesia ki kitab niki. Sing aran Syekh Mustafa Al-Ghazali niku wong Beirut biyen manggone nang Mesir. Mesir nek secara sejarah kowe siji-sijine negara sing mengakui pertama dhewe kemerdekaan Indonesia baik secara de facto maupun secara de jure. Kowe Mesir tok biyen. Rahasianya apa ya termasuk diantara niki. Karena intelektualnya Mesir zaman biyen ku wis berhubungan karo wong Indonesia. Jadi ketika krungu keberhasilan Indonesia pertama sing mengakui siji-sijine negara sing mengakui kemerdekaan Indonesia baik secara kenyataan dan secara hukum, secara de facto karo de jure adalah Mesir. Orang andel dilihat nang sejarah. Karena hubungan ini kitab niki. Mulane ben zaman penjajah kitab niki ora oleh diwaca. Tapi wong Belanda orang ngerti bahasa Arab ya dilomboni bae nang bahasane Mbah Hasim ya tetap diwaca. Nggo menyemangati warga Indonesia sehingga bisa merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Falau faradna mongko lamun faradna kowe merdoaken ya. Falau faradna mongko lamun merdoaken sapa kita sholahal hukumati. Dadi nek kita kepengin maksudnya kayak ini sholahal hukumati ing bagusnya pemerintahan wa fasadal umati. Falau faradna mongko lamun maril atau mengumpamakan lah ya, mengumpamakan sapa kita sholahal hukumati ing bagusnya pemerintahan wa fasadal umati lan rusake umat. Jadi pemerintahnya bagus, umatnya tapi ora latal basu mongko ora bakal awet ora suwe apa al hukumatu pemerintahan antaf sada ing yen toh melu rusak apa al hukumah. Jadi siki ngger kita dengan prinsip ini ya membayangkan umpama anak satu pemerintahan sing bagus tapi rakyatnya elek-elek. Ora let suwe engko pemerintahan melu bae. Pemerintahan mesti melu ora bagus. Wa ing kanat lan lamun ana apa al ummatu umat iku sholihatan bagus-bagus wal hukumatu lan ana apa pemerintahan iku fasidatan Allah palatam kusum mongko ora awet mongko ora suwe apa hadi iki kila al hukumah antasluha yen to dadi bagus apa al hukumah wa tatba'alan yen to manut apa al hukumah al ummata ing umat. Sewali kaya anggar siki umatnya bagus-bagus pemerintahannya senajan elek ora let suwe engko pemerintahe ngetutaken.
fi sairiha ing dalem lumakune umat wa khunasatul qauli utawi ringkesane pangandikan utawi ringkesane makalah sing dijabarna kawit awal antarane rakyat karo pemerintahan hubungane al umat karo hukumah. Kesimpulannya apa? Iku anal hukumata sak temene pemerintahan iku tabingatun manut lil umati maring umat. Apane rokian kemajuane wan hitatan lan kemundurane. Jadi maju mundure suatu pemerintah itu bergantung maring umate. Wa ilman lan keilmuane wa jahlan lan kebodohane. Wa sholahan lan kebagusane wa fasadan lan kerusakane. Fa'alaina mongko iku wajib ing atase kita alla na'tamida utahe yen to ora bergantung sapa kita ilang ala anfusina angin ing atase awak dhewe kita. Jadi walaupun ada pemerintah, kita jangan bergantung karo pemerintah. Sebab angger rakyat wis ketergantungan karo pemerintah itu pasti akan muncul hal-hal sing jelek. Karena bergantungnya rakyat maring pemerintah itu adalah awal dari kebodohan rakyat. Sebab engkau rakyat wis kadung manut karo pemerintah, apa-apa ngendelna pemerintah, wis ora urip, pemikirannya gue wis mandek. Akhirnya dibaca kesempatan oleh para pejabat, wis pada manut iki wis ini. Akhirnya rusak kabeh, ya. Jadi walaupun ada pemerintah, kita jangan bergantung sepenuhnya maring pemerintah. Tetap kita harus bisa mandiri. Wala ta'malu wala nakmala lan ojo angen-angen sapa kita illa ma angin ing perkara nabduluhu kang nyerahake kekuatan kita ing ma minal jiddi saking nemen-nemeni wal himmati lan sejo luhur. Ada utawi iki kilaf fa'alaina. Maksudnya kewajiban kita ida aradna ari kalane ngarepaken sapa kita anakuna ing yen ana sapa kita iku kauman dadi kaum solihina kang bagus-bagus kabeh. Dadi anggere kita kepengin dadi kaum, dadi bangsa sing maju, jangan bergantung dengan pemerintah. Biarlah pemerintah untuk mengurusi teknis-teknis pemerintahan, untuk mengurusi hal-hal sing memang jadi leading sektore pemerintah. Masa mau kepengin mangan kita kudu njaluk karo pemerintah, salah. Pemerintah itu adalah tugasnya ngurusi kelestarian pemerintahannya, men tetap kehidupan berbangsa dan bernegaranya bisa berjalan dengan baik. Masalah kebutuhan mangan yang boleh dewe mandiri aja apa-apa njaluk karo pemerintah. Kowe nek kepengin dadi sing maju, nek kepengin dadi sing ora maju ya bodoh. Latakuna supaya ana iku lana kadhe kita apa hukumatun pemerintahan sholihatun kang bersih atau sholihatun kang bagus. Jadi agar kita bisa mandiri, ora apa-apa ring pemerintah, apa-apa ring pemerintah. Kok dengan sendirinya pemerintah itu malah jadi bagus, jadi akeh. Fa ilaikum mongko maring sira kabeh absutu masrahake atau gelar sapa ingsun ya darajai ing tangane pengharapan. Dadi ing pengharapan ayuhan nasiuna para pemuda, aku menaruh harapan besar maring kowe kabeh. Maksudnya ini ku maknane ya. Aku menaruh harapan besar maring kowe kabeh. Antaj'alu ing yen to dadi sira kabeh hadafakum. Antaj'alu yen to dadi sira kabeh hadafakum ing perjuangane sira kabeh khidmatal ummati ing ngladeni umat. Khidmatan kelawan ngladeni sadiqatan kang jujur. Jadi harapanku maring kowe kabeh bisa kowe berjuang sing temenanan kanggo khidmah maring bangsa dan negara dengan khidmah yang sebaik-baiknya, ora karena pengharap sing murni ikhlas. Wasa'yalan berjuang, tegese berjuang lumaku fi injahiha ing dalem bahagia atau bahagiane umat. Kanggo kepriye carane men bahagia men sejahtera wa tarqiyatiha lan majune umat hatta yang udah sehingga bali ilaiha maring umat apa majduha
apa majduha keagungane umat ada sirukang wis rusak. Dadi men kembali jaya. Jadi bangsa Indonesia mbiyen sedurunge disebut Indonesia pernah mengalami berkali-kali kejayaan, mulai kan Sriwijaya, terus Majapahit, ya, terus Singasari dan seterusnya sampai Mataram terakhir. Kowe wis ambruk kabeh wis dadi Indonesia, ya kudu bisa menjadi pusat nangaring negara-negara dunia. Jadi mbiyen Majapahit itu jadi pusat peradaban. Sriwijaya juga jadi pusat peradaban. Bisa Indonesia kembali menjadi pusat peradaban. Maksudnya sing dikarepaken ya. Wasyarabu halan mulyane umat al-ghabiri kang wis keliwat. Fataku apa gue? Fatukawinu ya, fatukawina. Mongko Fatakunu mongko mujudaken sira hukumatan ing pemerintahan tunasibuha kang pantes apa hukumah ing umat rokian ing dalam kemajuanan luhure ijtimaiyan lan ing dalam perkumpulane wa ilmian lan ing dalam keilmuane waktu sodian lan ing dalam perekonomiane wa umronian lan ing dalam pembangunane. Dadi men maju sekabehane, ekonomine maju, pembangunane maju, ya, terus sosialnya maju, apa-apane serba maju kabeh. Wa bidzalika lan kelan mengkono-mengkono takununa ana sapa sira kabeh iku watinina pira-pira bangsa kang cinta tanah air. Watinina pira-pira bangsa kang cinta tanah air hakon kelawan sak nyatane. Hakoko muga-muga nyataaken sapa Allahu Gusti Allah fikum ing dalem sira kabeh arrojaa ing harapan. Semoga harapannya kita bisa terwujud. Allahumma amin. Wahatakum lan muga-muga ngliputi ing sira kabeh bi ismatihi kelawan pangreksane Gusti Allah wa taufiqihi lan pertolongane Gusti Allah. Innahu sa'atune Allah iku samiun zat kang nyembadani sami'ud dungai zat kang nyembadani donga. Innahu sa'atune Gusti Allah iku sami'ud dungai zat kang nyembadani donga. Mudah-mudahan Indonesia bisa benar-benar jadi negara sing maju. Allahumma amin. Al-hururu wallahu ta'ala alam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.